wangenira sang nar pati lampah biro kinarabat padaya yuwarna nira suksma mangadili luwih payumana marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para warga gung ingkang mapan ana ing negara Ndwaramati mangke Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Baladewa dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Jimat sesembahan kula kepareng kula ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Wih lah jagat dewa Bathara ya jagat Mangis Tungkara Patik Indrajala dewaku. Iya Kyai Prabu iya. Akarya bombo penggalihipun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalane kadang para siyadi ing negara Ndwarawati. Asung pasegahaning Kyai Prabu wis ndak tampa. Akarya suka marwata suta penggalihipun Kakang Mandura Prabu Baladewa. Ora liwat puja pangestawanipun Kakang ing Mandura tumanduka marang Yayi Danardana. Nur inggih kula pundi saengga jimat paripih andayanana ing kasantosan mugi amiwahana rah daging kabahagian gesang kula duh Koko Prabu mboten langkung
Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Balarama. Yayi Prabu Kresna iya. Kaya wis ora kurang prayoga prampanipun Kakang aning negara Dwarawati ing Ripalungguhan sakmengko. Yayi Kresna. Syukur bagi jumurung. Nuwun sewu duh Kanjeng Koko Prabu. Piye Kresna? Andadosaken gagap gugut kang sarta garagapan raosing manah kula. Sasampunipun jengandika tumedhak wonten ing negari Dwarawati mriki. Mongko tanpa cecala langkung rumiyin menawi jengandika Koko Prabu saderengipun maringi priksa bilih paduka kepareng badhe rawuh wonten ing negari Dwarawati menika. Saestu ingkang rayi badhe angrakit rata kencana kinarya amethuk Kanjeng Koko Prabu Balarama saha anyawisaken hermawar kinarya amiji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Kresna kula wonten dawuh Kanjeng Koko Prabu. Nadyan nembe kawya sing pangandikanmu prasasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyung. Kaya ngedhuwurkan Mukirsari kalban ing samudra madu penggalihipun Kakang Mandura Prabu Baladewa Yayi. Nanging tata upacara kaprajan kang kaya mangkono mau saiki nek ora trep lamun ndok pisungsumake marang Kakang ing Mandura. Ngelingi nadyan Syadiwus mukti anyakra pati ambal denda ana ing negara Dwaraka ya negara Dwarawati. Pun Kakang uga minangka dadi nalendra mapan ana ing negaraku ya kuwi negara Mandura. Nanging tanceping pun Kakang lawan Siadi kuwi ora beda kaya nalika urip ana desa Widara Kandang jaman kepungkur. Aja mbok beda-bedakake ya Yayi. Dupa Yayi wis dadi nalendra, pun Kakang uga wis dadi nalendra, nanging rasa iki aja mbok iwakake ya Kresna. Nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu. Sembah nuwun ingkang datang pepindhan Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten kadidene winalih raosipun ingkang rayi ing nagari Dwarawati dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama tumuli kula cumadung dawuh Kanjeng Koko Prabu. Piye Kresna? Nuwun inggih. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka tumedhak wonten negari kula nuwun inggih negari Dwarawati. Menawi kepareng winedhar ing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing wonten saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Dwarawati Kanjeng Koko Prabu. Yayi Kresna kula wonten dawuh tinimbalan. Ya. Apan pancen ana babakan ingkang wigati Kresna. Kang nedyasun babar marang jeneng sira Yayi Kresna. Mula aja nganti tuna dungkap panampane Yayi Banardana. Apa mbok keparengake rada mingset anggone pun Kakang sowan. Lho nggih kula sumanggaaken paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Pramara mangusanya ngambrang kadi karonaning kaswase maring marga Hatmalagung. Sang Ganta Mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang paya Surya mangrangsang waya umyus amara mayanto Yayi kadangipun Kakang Yayi Nalendra Dwarawati Yayi Prabu Kresna. Nuwun inggih. Kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Koko Prabu. Satemenipun Kakang
Kakang prapta ana negaramu negara Dwarawati iki janjane iki mau budalku ora saka negaraku. Budalku ora saka negaraku ya kuwi kraton negara Mandura. Paduka Jeneng Koko Prabu bidhal dhateng negari Dwarawati mboten saking negari jengandika negari Mandura. Ora. Nanging pun Kakang budal saka negara Ngastina ya negara Gajahhoya. Nalika samono Yayi Duryudana, Yayi Prabu Duryudana animbali lawan pun Kakang Nalendra Mandura Prabu Baladewa supaya sowan ana ing negara Ngastina. Lah sakwise pun Kakang sowan ana negarane Yayi Prabu Duryudana ya kuwi negara Ngastina, pun Kakang didhawuhi kelawan Yayi Prabu Duryudana supaya nanjihake kabar kang wis sumebar pawarta kang wis warata. Kabar ingkang sumebar pawarta ingkang sampun waradin. Iya Kresna. Pawarta menapa Duh Koko Prabu kula pun Kresna arsa cumadung dawuh. Mangkene. Jagat iki kaya wis kebrebeken marang kondang ngumandangi yayi ing Dwarawati ingkang padha ngabarake marang kahanane Yayi Prabu Kresna. Nuwun inggih. Lajeng perkawis menapa ingkang paduka midhangetaken menika Duh Jeneng Koko Prabu? Mangkene. Aku arep takon marang Siadi. Apa pancen kaparanyata? Apa pancen kaparanyata yen jeneng sira Yayi Kresna kuwi dina sakmengko kagungan putri angkat? Apa pancen bener ing ripalungguhan sakmengko Yayi Kresna kagungan anak angkat? Kresna Maratoba wangsulana pitakonanipun Kakang iki kanthi prawaca, kanthi gamblang, kanthi prasaja. Aja ndok luwihi, aja kok sudani. Yen pancen iya ya kandhakno iya, yen pancen ora kandhakno ora. Larah-larahe kepriye tumuli pun Kakang nyadong timbalane Yayi Prabu Kresna ing kraton negara Dwarawati. Koko Prabu piye Kresna? Nuwun inggih. Apan kepara saestu bilih ing ripalenggahan sakmangke kula menika anggadhahi putri angkat. Dadi kabar kabeh kuwi mau kabar kang bener Kresna. Nuwun inggih lakar kasinggihan Duh Jeneng Koko Prabu. Lho, lah banjur larah-larahe kepriye Kresna? Larah-larahe kepriye kok bisa Siadi entuk ya kuwi wujude anak angkat utawa anak pupon. Kamangka tumraping Prabu Baladewa. Tumraping Prabu Baladewa atmaja kanugrahan saka Hyang Mahanasa. Apa maneh kalamun to Siadi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora den urusi tumuli mbok angkat minangka atmaja angkat. Sayekti kabeh mau bakal gedhe ganjarane Kresna. Nuwun inggih Duh Jeneng Koko Prabu. Kula mboten mendhet putri angkat saking para kawula tuwin para nayaka. Punapa malih saking para punggawa negara Dwaraka. Babar pisan mboten. Lah terus namung sedatosipun andadosaken kagiat sutaning manah ingkang rayi ing Dwarawati nalika ingkang rayi nedeng badhe manembah ing wanci sidem kayon ngagengaken asmanipun Gusti ingkang murbeng dumadi manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyana-nyana dhateng mriku sampun wonten satunggiling wanita. Wonten satunggiling wanita remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan kula. Remaja putri kala wau tumuli kula dangu putranipun sinten lan saking pundi papan dunungipun. Piyambakipun ugi mboten saged matur. Aturipun remaja putri kala wau
Keleyang kabur kanginan mendung kebaratan wonten pundi tibanipun inggih dhateng mriku papan dunungipun. Lah karana raos welas kula. Karana raos welas kula ingkang rayeng Dwarawati tumunten lare menika kula angkat jinejer Atmajapupon utawi putri angkat. Lah sakmangke sampun mapan wonten ing negari Dwarawati mriki Dunjeng Koko Prabu. Lho, dadi anakmu angkat ing Ripalungguhan iki mapane ana negaramu negara Dwarawati kene Kresna. Nggih sampun Koko Prabu kuwi lah dalah. Lah banjur buta mau nduk paringi asma sapa Kresna? Lho niki. Kondang kawenang wonten pundi kemawon Nalendra Dwarawati kagungan putri angkat ingkang nami Endang Lara Temon Koko Prabu. Kuwi lah dalah. Endang Lara Temon lakar kados mekaten nuwun sewu. Kok nitik saking lekering Wadana Jaiti Netra kang sarta tepunging Wimbo kadi wonten babakan ingkang badhe kababar dumateng Yayi Prabu ing Dwarawati. Lah iki ngene Kresna, iki ngene. Kapasang ing Yogyakarta tujuwe ngenu Kresna. Satemenipun Kakang iki ora mung arepe mundhut priksa. Ora mung arepe mundhut priksa nanging uga bakal nyatakake marang kahanane Yayi Prabu ing Dwarawati. Ingkang darbeni putri angkat ingkang sesilihe Endang Lara Temon. Sumurupa ya Yayi, sumurupa Kresna. Nalika pun Kakang Prapta ana ing negara Ngastina, pun Kakang kinangisen kelawan Atmajendra ing negara Ngastina satriya saruja binangun ya kuwi Si Lesmana Mandrakumara. Kang nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kepraung kelawan putri ing negara Dwarawati ingkang sesilihe Endang Lara Temon. Mula aja nganti kleru anggonipun Kakang nyatakake kahanane Yayi Prabu ing Dwarawati. Tinemune jebul apan bener. Tinemune jebul apan bener kalamun Syadi kagungan putri angkat ingkang sesilihe Endang Lara Temon Kresna. Nuwun inggih kasinggihan mekaten Dunjeng Koko Prabu. Lah yen pancen wis kaya mangkono. Sisan gawe pun Kakang bakal matur. Satemene sowanipun Kakang minangka dadi dutane utawa wakile Yayi Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Ingkang wigati nedya kebon-kebon esuk udan-udan sore ndodhok korine minang jambe kapan suluwe. Tegese pun Kakang bakal nglamar. Pun Kakang bakal nglamar marang Atmajapupon mau ingkang wewangile Endang Lara Temon kang wigatine putrimu kang wewangi Endang Lara Temon bakal tak boyong marang negara Ngastina, tak gawake lawan Atmajendra negara Ngastina. Putrane Yayi Prabu Duryudana ya kuwi Si Lesmana Mandrakumara. Makaten Dunjeng Koko Prabu. Iya Kresna. Piye? Nyuwun sewu. Piye? Atmajapula Endang Lara Temon badhe dipun dhawuhaken kaliyan satriya saruja binangun nuwun inggih pun Si Lesmana Mandrakumara. Pancen apan bener kandhamu. Mesakno ya Yayi. Mesakno kahanane Si Lesmana. Senadyan to Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar belas. Wis marambang makaping Lesmana kuwi gaya wujuding putri, ora ngomongake putri satriya, putri Brahmana, yang putri Nalendra. Ning tansah gagar wigar datan pokarya. Mula wektu dina iki Kresna. Mula wektu dina iki neng-nengo atine anakmu ya Si Lesmana Mandrakumara. Ing Ripalungguhan iki pun Kakang minangka wakile Yayi Prabu Duryudana negara Ngastina bakal boyong Atmajapuponmu Si Endang Lara Temon ingkang wigati bakal tak boyong mapan ana ing negara Ngastina. Tak gawake kelawan putra Ngastina ya kuwi Si Lesmana Mandrakumara Kresna.
semo siluk semaya winahya ing ngasepi sinimpun palang ing kalbu pambukaning warana bareng saking liyak layak ing ngaluyut pindha petating supena mau kok nalika samono didemat garing pasiwakan negari Ndrawati dereng rampung dinyawawan pangandikan Nalindra ing Mandura dalah Nalindra ing negari Ndrawati parang dini pungkasaning rembang andadosaken tintrim madyaning pasiwakan negari Ndrawati datan wonten ingkang samya hanya bawa lajeng gegodhongan datane Basamirana datan lumampah kasaru geger ing jaba biak ngarsa tangkep ing muri ora ana macan luar saka krengking gajah pedhot saking Wantilan kedali namung utusan saking Karang Kadempa putra putranipun Kyai Lurah Semar Badranaya Ki Lurah Petruk Kantong Bolong ingkang nganti Ki Lurah Bagong dia minggah wonten Daturaya negari Ndrawati akarya jinak ingkang sami mula Mandi selawan sabdo ora kang sumewa kekering pasewakan kapasan wonten ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Kara iki tak sawang kalamun ora sisip
kang dadi pandulune Nalendra ing negara Ndawarawati. Papane Petruk kantong bolong kang ngabyantara sowan ana ing Stinggil negara Ndawarawati. Petruk padha becik satekamu ana ing negara Ndawarawati kene Petruk. Nur inggih. Inggih, sinuwun Prabu Kresna jimat pepundhen kula donya prapting delahan. Sowan kula wilujeng kalih saking Beka kang sarta Sengkala sinuwun kepareng kula ngaturaken kunjuk sembah bekti dumateng Jengandika sinuwun ing Ndawarawati. Iya Petruk kantong bolong banget panarimaning ingsun kok karya Birawa jroning nala bungah gambira marwata suta ora liwat pangestu Nalendra ing negara Ndawarawati. Prabu Sri Bathara Kresna tumuli tampanana Petruk kantong bolong. Nun inggih sinuwun, nggih. Kula tampi tangan kula kalih kula pundi ing pasumbulan mugi andadosaken cahya murcahya sinuwun. Petruk padha becik sak tekamu nggih, mboten kirang prayogi kangge kula lenggahan Gusti sinuwun. Lah banjur piye kabar pawartane bojomu si Purantawati Petruk? Nggih, pangestunipun garwa kula ingkang tasih kapernah anak Jengandika piyambak sinuwun Ndawarawati tansah pinaringan kebagas warasan. Syukur badi sewu. Arep dikaya ngapa senajan Petruk kuwi wong desa. Senajan Petruk kuwi mung anake Kyai Lurah Semar Badranaya nanging duwe bojo wae ya bojone anake Ratu Ndawarawati ingkang sesilih ya kuwi si Purantawati. Nggih, kula ngrumaosi kok sinuwun, kula ngrumangsani. Petruk niku wong sing ketrima sing dadi uripe. Arepe diapure Petruk niku wong elek ning kula menika duwe bojo ayu. Dasare bojo kula anak Ratu Ndawarawati paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Nyuwun sewu, sampeyan mboten isin to duwe mantu kaya Petruk? Ora babar pisan aku ora isin duwe anak mantu kuwe Petruk. Nggih. Nek isin duwe mantu kula balekne ora susah. Wis kok lakon mbok rabi arep mbok balekne nang aku nggih. Iki Bagong nggih sinuwun. Bagong melu rene tumut wong rombongan. Bagong ora gelem keri nggih. Padha wilujeng sak tekane Bagong nggih ngestaken dawuh kula tansah ginanjar kesehatan, tansah ginanjar kebagas warasan sinuwun. Iya. Prayogakno lungguhmu ya Bagong nggih. Petruk kantong bolong dalem sinuwun mestine ra ana babakan sing wigati. Tak sawang tekamu mapan ana ing negara Ndawarawati kene sumengko pengawak bojro kang mawa gita kang amangku gati mula kang saka mangkono mumpung iki ana wektu ingkang mirunggan mara coba matura kelawan panjenengane ingsun. Nggih, nyuwun sewu. Sowan kula ganggu ingkang sami kelenggahan dhateng karaton negari Ndawarawati mriki. Punten dalem sewu sinuwun. Kang sarta menawi wonten kiranging tata krama kang sarta yudha negara Petruk nyuwun lumuntur isih samudra pangaksami. Lan niki kula kinten sasine tasih sasi Sawal. Iya. Mila menawi wonten kalepatan kula jagung pangaksaminipun. Iya, wis tak pangapurani Petruk. Pangapurani tenan to? Nggih, tak pangapurani Cah Bagus. Ngaten. Dadi wong urip niku saling memaafkan, ya. Mumpung sasine isih sasi Sawal. Kowe ya rumangsa duwe kesalahan. Aku rumangsa duwe kesalahan. Salahmu apa, Bro? Nah, aku ngebleng serpek tak bodohi lantaran. Jadi sama merepet iki. Ora apa-apa. Ilmu sing tak tampa kuwi nek salah ning kompak kuwi tetep apik. Asik. Timbang bener ning siji ning luwih apik, salah ning kompak. Mula ayo padha salah berjamaah. Kuwi salah ora salah. Bangsaku. Jenengan pangapurani to? Iya tak pangapurani. Lah banjur ngaten menawi jamakipun tiyang agung
menawi jamakipun tiyang ngaluhur Petruk menika dados buta ning gandeng kula menika wong desa niku anake Bapak Semar kula cekak dipun kengken kalian bapak ngaten mawon kowe dikongkon karo bapakmu Kyai Luas Semar Bodronoyo ha nggih critane ngaten Sinuwun kepiye ngaten bapak niku lho duwe nggih anak anyaran anak anyaran nggih sayane kula Mas Gareng Dik Bagong sak liyane wong telu yo duwe anak anyar Sinuwun. Sapa? Anak angkat utawi anak bupon. Sing jenenge Bambang Senet. Nggih pun sawetawis dangu anggenipun ngabdi teng Bapak Semar. Bocah nggih manutan ngoten. Dikongkon ngalor ya ngalor, dikongkon ngidul ya ngidul. Bambang Senet kuwi nggih. Lah gandeng lari menika sing jenenge Bambang Senet menika pun ngancik dewasa. Mutah dumateng bapakipun menika Kyai Semar Bodronoyo. Pengen ngambut silane ngakrami. Cara desa wis pengen rabi. Lah ingkang tinuju mboten wonten sanes. Putra Jengandika Sinuwun ing Nagari Ndwarawati ingkang ngasesilih Endang Lara Temon. Kula niku nganti gumun Sinuwun. Gumunmu piye Petra? Nggih. Kula nganti gumun kali adik kula si Senet niku. Ing atase bocah ra tau metu kok omah. Bocah duweni sifat introvert kanggo. Kaya mudeng karo wong wedok, kaya mudeng karo bocah wadon nek ngarani lho. Ngarani gelem rabi nek karo anak-anake Sinuwun Ndwarawati sing jenenge Nuwun iki menika Endang Lara Temon mangkono Petra. Nggih. Sajakipun nggih sampun sawetawis danu anggenipun gandeng ning secara meneng-menengan. Deli-delian. Mila cekak aosipun Gusinuwun. Sowan kula wonten ing Kraton Negari Ndwarawati mriki badhe ngendahaken tembung ngebun-ngebun esuk udan-udan sore. Dumateng putra Paduka Putri nuwun inggih ingkang awewangi Endang Lara Temon sageta kajatu rama kaliyan adik kula pun Bambang Senet punika atur kula sinuwun mugi jenengan Sinuwun Ndwarawati saged minangkani yang satene Petruk madhepane. Rugi nempet dosan rekaning bawana iya si tukang awalang abdi wonten Jawa Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Lekno mripatmu jerengen gobokku. Waspadakno aku kuwi sapa? Nggih, kula ngertos wedane kok. Kula ngertos Paduka menika Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Mripat kula mboten wuta, kuping kula mboten budhek. Mboten usah banter-banter Sinuwun. Mboten saseru-seru. Lajeng rekanipun napa kok Petruk kan madhep Sinuwun Mandura? Sumrupa Petruk ndadekno kaluhaning to. Menawa tekane Prabu Baladewa kuwi negara Mandura lan negara Ndwarawati kene padha karo kekarepane Petruk Kantobala. Mula dina samengko supaya rancak anggonku dadi dutane wong Astina ngrabekke Lesmana Mandura Kumara lawan Endang Lara Temon. Kowe mulya Petruk, kowe mulya. Aja bareng sinang. Yen kowe ora duwe dhuwit tak sangoni pira butuhmu ning tak jaluk kowe saiki ndang minggato. Riwa. Ora sandal tak rewo-rewo kepengin ngrabekke adimu si Bambang Senet kuwi. Lho nyuwun sewu.
Kula niki nggih ngrumaosi kok sinuwun. Petruk iki wong melarat, Petruk iki wong kere, Petruk iki wong ora duwe. Ning kapribadene Petruk kantong bolong jati diri kula mboten kenging ditumbas kalian arta. Lho niku. Nyuwun sewu. Panjenengan ora usah kemlinting ngaten sinuwun. Rupane sampeyan wong sugih iso semenang-menang kalian wong cilik kaya Petruk kaya Bagong niki. Kula ken lunga kowe njaluk sangu pira tak sangoni kowe ndang minggato aja ngreget-ngregeti kene. Lara sakit hati kula sinuwun. Ngoten iki lara ati kula. Omongan napa ngeten niku? Jalaran napa? Jalaran panjenengan dadi wong gedhe, panjenengan dadi ratu. Nek mboten wonten pambiyantune wong cilik kaya Petruk, kaya Bagong, oh taneh kelakone panjenengan iso nglumbe kursi negari Mandura. Lho niku nyuwun sewu lho, nyuwun sewu. Ngelingono jaman kepungkur, ngelingono jaman singen. Prabu Baladewa iso lungguh dampar dadi ratu sembah-sembah karo wong akeh. Nalika sadurunge dadi ratu pengen entuk suarane wong akeh. Nyedek-nyedek karo wong cilik, nyedek-nyedek karo Petruk, nyedek-nyedek karo Bagong. Nyumbang kono, nyumbang kene. Pamriye ben entuk swara. Bareng sampeyan wis dadi ratu tenan, ngrasake lungguh kepenak, mangan kepenak, banjur lali karo wong cilik kaya Petruk kaya Bagong niki. Niku patrape pimpinan kados pundi ngoten niku. Lho, iki dudu perkara derajat pangkat. Iki dudu perkara kulungguhan Petruk. Ning iki perkarane aku duwe karep, kowe aja nunggang karep karo gegayuane Baladewa. Lho, iki monggo-monggo mawon to, monggo-monggo mawon. Nang sampeyan ampun nyogok babakan jati diri kula. Ampun nyogok kula babakan dhuwit. Lara ali kula. Kula niki kere ngrumangsani kok sinuwun. Kula niku kere ngrumangsani. Kere-kere awak kula dhewe, kere-kere Petruk dhewe. Ning sak kere-kerene Petruk ora nate njaluk dhuwit nyang sampeyan. Petruk mboten nate ngatong tangan ning sampeyan. Ora. Lho, nggih. Aplok nek iki sabar, sabar. Iki jeneng negara, iki jeneng kraton kudu kebake tata krama, kudu kebak Sunggasita. Nek ning jaba ora apa-apa nek aja kaplok-kaplokan. Dan penrotok kupingku. Tak balang. Oh balang apa nek ora ana matu wis. Balang-balang Mas aku. Saenake sak temune terus Mas aku sabar isik. Innallaha ma'asabirin aja. Ngerti ora tembunge innallaha ma'asabirin. Wong sabar diteng kancane. Wong sabar iku kasih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sabar. Nanging seluruh pembela pripun kados pundi malih? Sakane Prabu Baladewa iki yo bakal nggih kula nggih ngertos rasa banter-banter. Sedaya keputusan niku wonten asalipun sinuwun Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna ngaten. Dados panjenengan niku mboten usah ngusir Petruk. Sampeyan dateng mriki niku kalih Petruk kantong bolong derajate padha, pangkate padha. Sampeyan dadi ratu ing negara Mandura. Sampeyan dadi ratu ing negarane sampeyan. Nek sampeyan dateng mriki niku pangkate padha karo Petruk, padha-padha tamune, padha-padha dayoe, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Iki wedang ning metu kok, Tru. Wedange rong metu ngombe. Dan lambeku nganti lemut-lemut, Tru. Ora metu sabar. Sabar, sabar. Sabar. Bulan-bali kon itam lho, ha wis. Yen kowe ora lunga saka kene,